arko karnan tiasira aonang ngandika kanan jajuralon nang ngandika alah Kakang Drupada iki ya Kumbayana pancen aku sengadhi aku metukake karo kowe eling jamane kala semana kowe bedah negara Pancala kowe nabok nyirih tangan ya nek nganggo cara kaya mengkono pangeh lamun aku iso melehake kawan Kakang Sucitra nalika semana aku ya wis prastya janji aku trima Kumbayana nanging entenana besok dumadine perang gedhe aku karo kowe kudu Pancakara dina iki bakal tak tetepi oh iya kudu aku ya sama tegati sawigung diri aku tata Kakang Sucitra padha-padha murite Rama Bhargawa padha-padha murite Remban Begawan Rama Parasu aku karo kowe padha ngetokake marang kaprawiran kowe sing digala-gala karo Begawan Rama Parasu nganti kowe diparingi kuwi Gendhewawaja Kiai Bhargawa diparingke karo kowe malah kala semana mbangga sayembara mentang langkat Gendhewawaja Pancala saiki kowe ora gablek ayo kasektene Jiwaraga aku yo kasektene Jiwaraga ndi sing luwih digdaya ayo cobanen Kanjeng Adi
ya Kumbayana. Pancen aku ngakoni kaprawiranmu. Sing balung ureting kulitmu. Pancen ngedapi-dapi. Newas padakno. Pusaka Permati Pancala. Jempari Kuntraja Bala aran kranjang tabumu. Kakang Drupada, aku ngerti Jemparingmu iki jane ampuh Nraja Bala iki ning gandengane kelawan Gendhewa Kyai Bargawa. Rikala semana Gendhewa Kyai Bargawa wis pedhot. Monggo sayembara mentang langkap ning Pancala rikala semana. Sing medhot si Permadi ya muridku. Mula Jemparingmu kira ndayani apa-apa. Nyah Jemparingmu tak balekke. Kacarita eling-eling Sang Begawan Durna guruning para satriya ing reh prigeling Jemparing sarta titising Jemparing. Rikala semana Jemparing karo Sang Prabu Drupada Nraja Bala salah sajuga sinaut kelawan Resi Kumbayana sigra kawangsulaken lumepas pepat kaya kirat kesik kaya ratik tumancep jajanira Prabu Drupada gugur pengawak kusuma bangsa.
segede pangapuramu ya Kakang Drupada, ora kok jeneng aku iki tegel karo Kakang Drupada. Arep dikaya ngapa wong kowe kuwi karo aku kadang nak sanak sedulur nak ndulur. Bapakmu wong Begawan Dupara kuwi Kang Masih bapakku Prabu Baratwaja. Janjane mono aku iki ngejawa rikala semana. Aku kok gandruk karo kowe ngatasi kuwi anak pendhita. Mbok rewangi lunga saka pertapan menyang tanah Jawa ki iso mulya. Kuwi iso jumeneng ratu ora ketang negara-negara mung titipan kowe mung ratu, ratu makil. Jane sing dadi ratu kudune iki Gandamana. Ya ta? Aku ngerti sejarah. Nah, dina iki aku mau nguntapake balimu marang Lokabaka. Ora kok jeneng aku kejem. Nanging mbok menawa iki keparinging Gusti kudu mengkono. Para Pandhawa, senopatimu Prabu Drupada gugur iki. Romo Prabu. Prabu Kanjeng Rama Prabu Drupada gugur madyaning palagan Koko Prabu. Wah, yen kaya ngene iki Pandhawa kakehan dosa. Piye Kresna kakangku? Kados pundi Kanjeng Koko Prabu? Wis terus jemena. Mbok menawa Kang Rama pinasti ya kudu mengkene lakone sambung ngrapete kawan Kumbayana Begawan Durna kuwi ya isih pepundhenmu. Wis saiki urektine dhisik. Pasrahna karo para brahmana, para nimpuna. Karben kon narepane dirukti sing gak becik-becik. Werkudara, kakangku apa? Kang Paman Pancala, Paman Prabu Drupada ya mara sepuhe Kang Raka Prabu Puntadewa gugur. Sing dilabuhi sapa? Sing dilabuhi ora liya kejaba mung para Pandhawa. Mungsuhe sapa? Ora liya Begawan Durna. Lah, mula dina iki Werkudara kowe dadi senopati mesti ngono ayo. Tak ngene yo, tak disiki. Lho sing akon perintah kowe dadi senopati iki sapa? Aku ngerti kowe tak perintah mesti ora gelem. Ya toh? Mulane aku ya ora merintah. Ning ngene lho Werkudara. Kowe yen tak perintah karo gurumu perang mesti kowe ora gelem. Ning aku njaluk tulung, lakonana. Iya, anggere ora mungsuh karo Begawan Durna. Ora. Waspadakno. Mburi kae ana ratu nunggang gajah. Kuwi sapa? Kuwi Ratu Turilaya Prabu Permea. Kae numpak gajah-gajah kae jenenge Gajah Esti Tama. Aku bokon apa? Permea kae paten ana. Sak gajah-gajah sisa. Gelem ora? Ya gelem.
Nah, nek pancen gelem mengko yen to Prabu Permaya mati sak gajah-gajahe mengko eneng wong alok-alok Swatama mati. Monggo sing mati ra Gajah Spitama. Ya. Swatama mati. Upamane iki mengko keprego ing lelakon, gurumu Begawan Durna takon. Gurumu Begawan Durna takon sing mati iki sapa Nger Werkudara? Kowe kudu wani Dura Sembada. Dura tegese ngapsi Sembada kuwi tegese bisa ngrampungi gawe. Pamarya aku kudu ngapusi piye? Kudu ngono kuwi. Ya, yen ditakoni sing mati iki sapa? Kowe kandha. Sing mati Swatama, kowe kandha ngono. Ya. Gelem ora? Ya, gelem. Tak gampang to kuwi. Swatama mati. Ya, sing mateni sapa? Sing mateni aku. Kowe kandha ngono. Akonono. Janaka ya mengkono, Yayi Puntadewa iki mengko ya tak aturi mengkono. Kabeh para prajurit brayating Pandhawa takon muni Swatama mati. Pareng matur sinuwun. Ya piye to? Piye? Sepatus boten bebingung raos kula. Sinuwun menika tebih saking negari Turilaya dumugi wonten patrangan menika ingkang dipun bilani menika sinten ingkang dipun biyantu sinten? Pandhawa menapa Kurawa? Aku ora mbelani sapa-sapa. Aku ora melu Kurawa, ora melu Pandhawa. Keparingipun. Aku ki mau golek bondo. Golek Mas Picis Raja Brana. Mula kok ora tak perintah to. Neneng Ratu mati ndang laraan tetel ana sandangane bangsa mas-masan klumpuk-lumpukna jroning gerombagan kae. Ngono to? Inggih. Lah ya kuwi. Ngopo mbilani siji-sijine? Entuke apa? Ora entuk apa-apa. Golek bondo kuwi. Ayo sapa sing mati? Goleki. Thank you.
Panjer babah Narendra Duryodana Prabu Permeo mati sak gajah-gajahe. Eling-eling Ratu Murka ora gelem rekoso mung golek bondo. Matine mati sia. Sinurak kawan brayating bala Pandhawa. Swatama mati, Swatama mati, Swatama mati, Swatama mati, Swatama mati, mati. Berkuduk manyar-manyar mpregantel buntute kisah iki kok dadi ana swara nglengkara kedadehane. Aku iso mateni Prabu Drupada iki mau kok dadi eneng swara ning ratu mati mongko ora cetha kowe ratu endi umel kono apa melu kene ya ora genah. Nek surak kok mawuran surake kok cetha men rame-rame. Swatama mati, Swatama mati, Swatama mati. Lah sing perintah Swatama dadi senopati ki sapa? Kok ngati Swatama mati? Wah, ora penak men rasane ngati. Tujuan Kanjeng Langit kelap-kelap katon berkagincang rorisan mawe gandrung sebarang katlukir muyak maye katon tias bae wurung. Anakku ngger anakku Werkudara. Wah popo guru kono dawuh popo ya persaden bae teng paman Prabu Drupada gugur iki mau pancen patine jalaran coko aku. Ning bubarku kok eneng swara nganti mbrebeki kuping. Swatama mati, Swatama mati, Swatama mati. Iki janjane iki kepriye? Apa pancen bener Swatama mati? Yo pancen Swatama mati. Swatama mati? Yo. Sing mateni? Sing mateni aku. Loh. Nah, ora ngandel. Najan iki wong kejem iki jroning peperangan. Ning kowe iki sing duweni petung ganep. Pancandriya jati dirimu ki sing ketok. Ora mule nalar kok kowe mateni Swatama, ora ngandel aku. Juna wonten dawuh Popo. Aku takkan kowe ya Jun. Nggih kados pundi Popo? Ngene ya Ngger. Iki mau aku krungu swara kabeh do surak mawurahan. Mukane ora ana kasunyatan. Surake kok Swatama mati, Swatama mati. Ki apa bener? Inggih Popo, Swatama dumugi sirna. Sing mateni ingkang mejahi Kang Mas Werkudara. Lah iki ya tunggal meneh mau. Ora percaya aku.
Narpati Darma putra yang Dananjaya umaturing Raka Narendra Harimurti Remban pangabekti kula katur bapa inggih nggih tampi anak Prabu dadosaken bingahing manah kula wonten wigatos menapa dene bapa dena kepareng rawuh merpeki kaliyan kula ngaten nggih kepareng kula namung badhe miterang raos kula tiyang sak jagat menika ingkang mboten nate goroh namung pun anak Prabu Puntadewa. Nah, kula namung badhe miterang wonten surak mawurahan mangambal-ambal. Suwatama mati, Suwatama mati. Menapa leres nggih? Inggih, leres bapa. Suwatama pejah. Suwatama mati, inggih Prembang. Sing mejahi sinten? Sing mejahi Werkudara. Aduh. Lakon kok kaya mengkene iki kepiye dadine? Aduh Gusti, dipun paring ana kiyat Gusti. Penemban kenging menapa Bapa Durna kok muwun? Bapa Durna kok muwun menapa pendanipun Bapa Durna nangisi pejahipun Swatama? Mboten nggih. Lah kenging menapa kula ngertos Swatama jek urip? Kenging menapa panjenengan kok nangis? Sing kula tangisi niku sampeyan. Sampeyan wong suci kok gelem goroh. Duh nggih. Kula mesakaken panjenengan. Sampun kula lembana wong sak donya iki sing ora gelem goroh Prabu Puntadewa. Kenging menapa dinten menika panjenengan tak nggorohi? Kepengin golek meneng mongko nang-nangane ora sepiro ajine menawi kaliyan panjenengan timbang ati panjenengan putih getihe putih mundi dimajamus Karimasada komen perkara goroh golek kemenangan ngukup negara sing boten sepintena ajinipun menapa boten kapitunan nggih mila ta mila donya menika boten tentrem akeh wong semuci suci menika ingkang jalari jagat menika mboten tentrem. Kula namung eman kaliyan panjenengan sing kula tangisi niku malah sampeyan. Kula ngerti Swatama jek urip. Nanging kenging menapa ing atasipun paduka menika Narendra ingkang sampun mundi pustaka Jamus Karimasada namung dipun regeti sawetawis kamurkan kanggo pinten ajinipun keparat Durna. Presta jemeno apa Durna? Keneng apa kowe nabung saka mburi? Begawan Durna. Aja banget-banget anggonmu ngentepake Kakang Puntadewa. Kowe ngalembana Kakang Puntadewa kuwi ratu suci, mundi jimat Jamus Karimasada atine putih, getihe putih. Ra ngono to? Iya, pancen mengkono. Ngeli ngono kae ya menungso. Ngerti ora? Kakang Puntadewa ku ya menungso, kedunungan lali, luput, apes, murka, rusak, kuwi sandangane urip. Kok aja banget-banget mu dewak-dewake Kakang Puntadewa. Lah saiki aku takon kowe Durna. Ayo. Piwulangmu antarane Kurawa karo Pandhawa ki piye ngelmumu kepiye? Lho, kurang apa wis disiksa di jagat saisine? Ngelmuku sing apik-apik tak wenehake Pandhawa karo Kurawa kabeh. Ora bancinde ban siladan kabeh padha yo ngelmune kuwi apik akeh wong ngejeni ngelmune Durna kuwi apik
mung budhalmu kowe mangkatmu tuk mung wenehi ngemu kowe ngemu pamrih. Ngemu pamrih piye? Ayo aja selak. Pandhawa Kurawa mbok paringi ngemu Jayaji kawijayan guna kasantikan dadi wong sekti ning jroning atimu ora resik jalaran kok nek Pandhawa Kurawa ki wis pinter wis digdaya arep nggo bedah negara Pancala. Ya ora? Ayo kowe nabok nyirih tangan. Ora sakriya-kriya kowe. Apa mbok anggap aku ora ngerti? Aku putra Rama Prabu Drupada sing wis wargi. Aku ngerti gedhohane Begawan Durna. Ngelmu apik ning budhalmu untuk paring piwulan ora resik atimu. Mula dadi ning lalakon kaya mengkene. Pandhawa Kurawa ora rukun. Padha adu kasekten. Moko sing pene kasekten kowe. Ayo, gurune rumangsa dosa apa ora kowe? Wah, wis bocah wasis kowe. Terus aja meno. Wis klebu dadi bocah pinter. Ngerti sakabeh lalakon. Sing tak sandang karo sandang Pandhawa, dadi sandang bapakmu. Ya. Mula dina iki aku ora trima perkara sedane Kanjeng Rama Prabu Drupada lan untuk ngololo kawan Kakang Prabu Puntadewa nadyan to sawutuhe Kakang Puntadewa ora luput. Kakang Puntadewa ora ngerti apa-apa. Apa wecane wong akeh uga diucapake kelawan Kakang Puntadewa. Perkara kowe ngapusi apa ora sing ngapusi dudu Kakang Puntadewa. Mudhek kowe. Ayo. Kowe bisa nyuwargake Kanjeng Rama, iso mateni Kanjeng Rama. Anake lanang belakno. Oh, margane pati kuwi iki, Gus. Yo. Menapa to mirah ingsun prihatin waspa gumijil
udah tanpa karyo ucap kacarita kaya pamangkana nggih Sang Trusna Jumena putra sawargi Sang Prabu Drupada Pancala tanding lawan Sang Resi Druna kasraning ayuda Sang Trusna Jumena wis kaidah kailes datan mangga puliya lawan prajurit Maharata Sang Resi Druna ingkang kadik dayane kagila-gila nganti para Pandhawa jangetintren miris datan wani nandingi kridanira Sang Begawan Durna ing mangke Sang Trusna Jumena wis datan saged ebah mokantun nengga sirnane Sang Trusna Jumena kocap nedenge Sang Begawan Durna nedya namakaken pusaka nanging ana kedadian kang nyolawadi ing diri Gantara ana cahya kang sumunar gumebyar menika ta warnanipun Kumaranira Yasa Manira sang putra siswa ing saka lima ugi siswanira Sang Begawan Durna Narendra Paranggelung dijuluk Prabu Pagunadi Ya Bambang Ekalaya ingkang wis gugur rikalane meguru kelawan Sang Begawan Durna ing mangke Bambang Ekalaya datan kersa minggah mring suwarga kalamun boten nderekaken Sang Bapa Guru sejati Sang Begawan Durna sami sakala kumblebat suka jroning pegawe Sang Begawan Durna tan samar pamoring suksma sinuk semaya winahya ing ngasepi sumempen telenging kabu pambukaning warana talen saking liyep layaping ngaluyut pindha pecating supena semusuping rasa jati duh Rama Premban jimat sendhan kula Rama saking panginten kula paduka Rama Premban boten badhe supe kaliyan kula lho anakku ngger sesuatu wong bagus pun bapa ora bakal lali ora bakal kelebihan kelawan jeneng sira Pagunadi ya Ekalaya dene sira nglebat ketemu kelawan pun bapa inggih bapa estanipun kula menika sampun pinaringan kasuwargan kaliyan Jawata nanging telenging manah kula bapa kula boten badhe minggah dhumateng loka baka kula boten badhe minggah dhumateng swarga menawi boten nderekaken guru kula inggih pepundhen kula ingkang sejati Bapa Premban Begawan Durna menawi saking menika Bapa keparing paduka kados pundi oh iya Ger ya pagunadipun Bapa ora bakal selak dina iki pun Bapa uga bakal mituruti panjenengan munggah bebarengan marang loka baka nanging enten ana sawetara pun Bapa tak ngrampungake dadi bandhi kacarita apa to sababe Begawan Durna maksih badan wadak Pagunadi wis sukma tekse kumara
kok bisa ketemu, kok bisa caturan. Sababe apa? Manut ila-ila ujaring para winasis, wong kuwi yen to wis nyedhaki patine sok kulina diweruhi barang sing alus-alus. Kaya to kelingan ndahne sing wis ora ana, sok ketemu kelawan sedulure sing wis swarga bisa nemoni. Mengkono ujare sing padha ngandel. Nek ora ngandel ya ora apa-apa. Riwutnya mangkono sang Begawan Durna kaya kedhep tesmak pandulune eling gawang-gawang rikala semana patine Palgunadya wis saka trekae Begawan Durna ngunduh wae pakarti meneh becik ketitik ala ketara ya ning kene iki. Kadarita gumrega terus to jemena kaya darbe daya kekuatane gaib peparinging Gusti ngronta sigra kinipataken Begawan Durna dawah. Riwuh dalah sigra kataman pusakane sang Trusna Jemna. Lega rasane atiku. Kanjeng Rama seda. Sematene kowe Begawan Durna iki piwalesku. Mati dening pusakaku tak tugel gulumu. Arep tak ngundha sirahmu tak bal-balan sirahmu. Anak ratu nanging patratmu kaya wong uraan kaya wong alasan lan wis suda disubasita ora duda negara arep dikaya apa kuwi wong tuwa wong wis kalah natemekaning pati wong dolanan wong gondo mestakane betigas jagane wong bal-balan. Wah, lekno matamu. Aku murti Begawan Durna. Aku ora trima Trusna Jemna bajilan. Dhewe menteleng mripatmu merengangah abang raimu nesu sapa sing ora nesu
Wah, guruku Begawan Durna mati sia saka patrape Drata bangsa rek. Ora lega rasane ngatri yen ngejur-jur bangkene Drata Jumena. Kowe iki ya wong ngewohke. Kon perang ora gelem. Bar ditandangi wong liya mati kowe nesu. Kowe iki piye to Durna? Karepmu iki piye? Ora pateni ya dipateni. Carane aja kaya ngono kuwi. Wong ki ndek cara dewi-dewi. Wis klebu dadi crita to ngundhawa ing penggawe. Ya wis. Kowe kelingan critane Pak Gunadi bebarengan Pak Guru karo Adi Wijanaka biyen matine Pak Gunadi ning Sukalima. Matine Pak Gunadi karo sapa? Kaya karo Durna to. Dadi guru tegel karo murite. Iki waspadana Kang Permati petungen sing kanthi genep. Peningna ciptamu menepno rasamu. Kowe kuwi dudu Werkudara tok. Ngelingono kowe iki ya Dewa Ruci. Kowe iki ya Bima Suci. Bima Sucimu nyandi.